Jan. Sugeng dalu Pak Dalang. Nggih, wilujeng dalu Ibu Tati. Ketoke dalange kok ijik enom ngono ta. Menawi kula angsal matur kanthi prasaja Ibu Tatin. Nggih. Kula niku sejatosé penggemar panjenengan. Katitik rumiyin swargi nggih menika pepundhen kula panjenenganipun Ki Sena Nugroho. Nggih. Wah, niku ngasta teng pundi kemawon iki seksine rencang kula niki panjake niki. Nggih, terus Sing kula tunggu-tunggu nggih jenengan. Kejawi ringgitanipun panjenenganipun Bapa Sena nggih panjenengan dika pramila dinten menika wah rasane kaya dene kejurukan Ukir Sari kelepaning Samudra Madu. ngaten. Jenengan ketoke kaya ngapusi ya, Mas. Kok saged? Lah nek umpamane jan penggemar kok le ngejak aku lagi pisan iki, Mas. Lho. Ngertos mboten Pak Tatin? Mergo sawene niki tanggapane sambatan terus. Aku dijak sambatan ora apa-apa lho, Mas. Nggih. Mesake kok ya. Niku kemawon kula kan ngatuna, Bu. Raos kula niku tasih kagawan-gawan. Jenengan niku sinden hebatnya Indonesia hari ini. Nah, ya Jenengan ora. niku menempati rating tertinggi loh, Bu. Boten kula Tepuk tangan untuk Ibu Tatin. Tepuk tangan ya kembutatin. Wah, tenan kok. Ngaturaken dongeng panuwun nggih Ibu Tatin. foto pirang-pirang ya ora ono sing ngenehi blas. Padahal nggih kula pun matur lho Mak Tatin. Ngapa? Sak jeritan namung 20.000. Ha niki kaya dene sinten wau bapak sinten walah le ngejret bola bali niku. Bola bali we 100 gilewe ra metu lho. Sabar. Niki pun disiapke kok. Nggih, menika nderek sowan wonten Karang kumpul Mak Tatin nggih. Menika dalam rangka acara bersih desa nggih Nggih. Pak Bu. Nggih, wonten ing Nggih. salebetipun bulan Apit. Nggih, nderek ndedonga kangge masyarakat wonten ing mriki sedayanipun mugi sedaya tansah pinaringan sehat. Amin. Wah, rahayu wilujeng. Wah, kangsar rezekine. Amin. Rezeki ingkang berkah barokah. Amin. Mugi tansah ayem Alhamdulillah. Heh, Bu, aku lagi omong kok disusuli apa toh ki? Oh, niki nggih kula, Pak. Sik. Ora mentolo nek kok ngono ki kok Oh, anggap. sik iki ngapa arek ngapa kok? Ora arek ndelok nominale kok le mentolo men ngono lho. Oh, sik dekku aja di. Iya neh. Aku ora bakalan njaluk. Ngene iki terus aku terus kepriye wis. Iya. Wis kono anteng-anteng sik, oh sik. Kowe Oke. nek kepengin iki njaluk dhewe kono. Nang gone masyarakat Karang kumpul kene ya. Leno. Nyorane Leno. Oke. Nggih, pokoke mugi tansah ayem tentrem nggih Pak Bu. Amin. Allahumma. Amin. Nggih. Iki gandeng kula disusuli putih-putih. Nggih. Amplop. Nah, Nggih. ngene iki lho rasa njaluk foto ning langsung neng ngene iki lho. Ah Pak. niki sing warga cerdas ngoten niku. Sik. Nggih. Kula buka riyen nggih Pak Bu. Nggih. Wah, tertib kok. Yakin. Le angel temen le ngelim. Wah, ngeleng-ngeleme nggo sego wis wayu 3 dina kok. Sik. Nek ora yutun nek ora. Iki Pak Petruk. Nggih. Alhamdulillah. Aku ora butuh amplope, butuh isi wae. Iki sakmene gedene kok isine ming siji ngono lho. Sik. Nya diwaca. Masya Allah. Nah. Pokoknya jangan bagian sing anu. Ya Allah Gusti Pangeran Diponegoro. Iki ke jane njaluk lagu apa arep yasinan ngene. Lah ngapa? Masya Allah nok kae. Ya Allah, kaya tuku kaset CD. Niku ngeten Pak Petruk. Pripun? Dereng sing niku niki sing tenggen kula lumantar kula liwat lari-lari niku enten kalih. Napa nggih? Jan wau lak ngendika gitu. Wah, jan. Aku durung keduman rokok. Ah niki teng mriki enten isine, enten rokoke, enten yatranipun. Nah Nggih. niki sumangga. Niki kepareng kula waos Mak Tatin nggih. Nggih. Nggih, sumangga niku Nggih. di anu riyen. Sugeng dalu bucange Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ketoke ya kuplukan ya nggo kudung ana salam ora dijawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bangono kowe ki ndongake. Anek bapake tetep mlebu swarga wong le jawab rada seru ya. Nggih. Kula Bapak Iksan Banyu Meneng. Nggih. Wis ngerti nek sampean kele Iksan kancane le Idris barang ae. Nderek ngregengaken wayang panjenengan Pak Dalang. Nggih, matur sembah nuwun. Ya jane rek WA mergo ora ngerti nomere wae. Nggih. Kersane rame wayang pun tambah guyub. Warga Karang Kumpul. Wah, tulisan dokter ke jan kok cacing ruwet kok ya.
benjang saged wayangan malih kula nyuwun lagu Podang Kuning. Nggih, sama. Sesideman. Terus Kula kintunaken sederek kula Mbah Kaswun. Mbah Kaswun leres nggih? Nggih. Saged to menghibur warga Karangkumpul. Lagunipun dipun bawani cukup semanten suwun ingkang nyanyi Butatin Titot. Iki kok ana sing nambahi Titot iki kepiye? Niki saderengipun dipun pinangkani kalih Ibu Tatin. Nggih. Wonten wujud pangalembono kula dumateng Ibu Tatin. menapa nih Mas? Ibu Tatin niku pasuryanipun awit riyin dugi sakniki kok mboten wonten bedanipun nggih. Ora ngerti rahasiane sampean. Nggih, hanggondo arum, suwantene nggih semerbak ngantos duwina nika lho. Saking pojok-pojok nika lho. Kaya wis tau ngambu-ngambu kok muni sumerbaki. Emang Nggih. tau ngambu dekku apa piye? Nggih, jenengan niku nek ngentut niku kan kula teng pinggire jenengan. Ono matati barang kok ngentut. Kula niku posisine gitu nek dados penggemar budayane Ibu Tatin kan kula teng wingkinge kelir. Ming tot angger carwirisan dengan tot. Aku batin iki. Nuwun sewu lho Ibu Tatin iki kepareng prasaja nggih. Wis rasa kanggo nuwun sewu barang wis tatot-tatot bolak-balik kok lagi nuwun sewu. Oh, berarti niku nganu sing kari tembung Titot niku napa niku? Mbok menawi niku dados sulih asmanipun Ibu Tatin Titot. Niku kula saksi kiambak. Nek ngarane Titot niku singkatan kok. Gones tot. Aku batin waduh. Iki aku bocane nggih. Titot niku singkatan. Nggih. Tit niku tansah titi karo gending karo nut. Nggih. Mulane nembange suarane apik. Oh, Niku ngaten Bu Tatin, tite. nggih. Nggih. Tote nek wis rampung totalan. Oh, Kowe do ora ngerti kok do ngartekke dhewe-dhewe. Ning nek niki lha nggih leres to Mak Tatin. Salah. Tit niku titen karo nut gending. nggih. Heeh. Tite, tote niku lak totalan nek wis rampung. Masa nek rampung ora totalan tenahe rek kondur mlaku. Aku urung rampung wis ditotal wis resik kok. Ngono, Wis mulai mawon. Ah, jantenan kok. Nggih. Titot kuwi artine gede, Mas. Napa kok titot? Titot kuwi artine gede. Nggih. Ngono. Kok saged ngoten? Lah ya mergane aku kan wonge gede. Oh, berarti nek alit Nek alit ya mbuh. titit. Oh, nggih titik. Cilik. Heeh. Cilik ora selok titot kowe. Niki nggih termasuk Kadang Sutrisno Budaya. Oh, ngaten. Fanipun Ibu Tatin Nggih. ngaten. Wah. Nggih. Niki tenan kok Mak Tatin dalu niki dipun disengkuyung. pinangkani nggih. Nggih. Niki Wonten setunggal pamundhut. bawa setunggal dipun pinangkani. Menika apa jenenge? Podang Kuning kalih Sesideman. Nggih. Niki wau pun nyawer 50.000. Nggih. Dadi sak lagu kuwi 20.000, to nggih? Sing bawa ora oleh apa-apa niku. Pak Suyono kon bawa dhewe Pak Kadus. Ora lho, nek biasane nek nang Jogja kono Mas. Nggih. Nek Podang Kuning ki paling ora 300 lho Mas. Oh nggih to? Heeh. Malah niki wau ngertos. Bapak Lurah niku ngeten. Tenan kok nek Mak Tatin kok iso Podang Kuning jas tenan. Aja meneh kok ming 300. Mbok yo 500 tak tambahi ngoten. Tenan lho ora gawe nyem-nyeme atiku lho ya. Nun. Ora gawe nyem-nyeme. Tenan niku Nek nganti ora metu 500 aku njaluk sapa? nggih njaluk Pak Dalang. Wah. Wong kene urusane rong jelas. Nggih. Nggih setunggal bakas tunggal dipun pinangkani nggih Pak Bu menika wonten. Monggo Mas, sampean sing Podang bawa Kuning. suarane apik wingi Mas. Semoga Nggih. jan dumateng Ibu Ketok Tatin. mboten ten mriku Bu kula. Ketok to nggih? Lah nek ora ketok semene gedene tenan nggo sedotan. Sapa sing muni gedhi mau, ha? Sakmene kok gedhi. Preso sing ngendika gedhi ngeten jenengan. Hah? Swedam. Sapa? Sederek elik din. Wah, nek nika nek enten piyantun jenengan wau wis jan ngeten-ngeten kok. Ngasek menek gedheang nika wau pas ngebyuki sapi kok. Wah, Tatin kowe pedet umur 8 ngono. Apa? Kowe pedet. Mboten lho nek nang Mbak Tatin tak dolke sapi umur pedet umur 8 ngono. Wis tau dipengkal pedet apa urung? Dereng. Kene tak pengkal. Ampun juragan. Sesane. Samene pedet meneh do arek adol kabeh ya, Pak. Lah nek pedet umur 8 niku lak larang to Pak wong apik. Lah niki awon apa sae? Murah napa larang? Pancene apik niku larang, nek arek murah nanggap Sartini. Sartini iki sapa? Kajeran rombongane Mbak Vika kancane Nggih, Mbak menika Vika. Podang Kuning nggih. Monggo nggih dipun pinangkani sesarengan kalian Giri Laras. Nggih, Giri Laras. Mas wis do capek apa Mas? Kok do ngambruk kabeh iki? Wah jan. Nek
apik iki istirahat di rumah wae. Bubuk cantik ngono ya. Nyambut gawe sing sumangkem ayo. Ayo. Semangat. Ayo, wah, apa meneh ana. Halo Mas Adi. Blangkone solan salin karang tukang nggih blangkon mono ya, wah jan. Wah, iki klambimu barang kok ora tau ganti iki. Sik iki ra penak iki, aku bareng ya melu kena iki. Awit pengenane ya ora ganti iki dhewe rumangsane. Saniki kula tak takon. Nggih. Teng pundi nggon nek Petro anane ya ngeten iki. Nggih. Mosok Petro rek surjanan darani Sri Sultan Hamengku bunder. Asline ya ngoten niku padha mawon kula iki ling ngrasuk putih nggih to. Nggih. Niku padha wae nek ning Wanci Ratri. Nggih, men kita. Nganggo ireng iki wong-wonge wis ireng kok nganggo ireng gitu Bu. Nggih, beda karo Matatin. Semonggo, Ibu Tatin. Matatin nganggo apa ae patut wong metune kalung usus. Nggih. Beda karo aku. Meneng kok karo bawa. Meneng. Oke. Ya. Syukur ngono. Lah, wong lanang nek ora digaleki tuman, Pak. Pancen kok. Mulane ki ngrungokake kowe iki pengendang. Kae rek bawa aja blang-blung ae, Panci. Sing ngomong ki you. Iya, rungokke Nur, kae rek bawa Nur. Kowe aja prengas-prenges wae dumeh bojomu partai anak. Oh, tak bingkem tenan kok minggus wis wae. Oke. Nggih, semonggo Ibu Tati. Wah, karo-karo mangan ketan barang iki kok. Nadyan wujud temung peksi Wah tenan pancen gedhe tenan kok. Wibawane maksude sing gedhe. apa? Nggih, maksude Manuk, Pak, ya. wibawane sing gedhe niku. Monggo. Wae kowe le anu. Ngene iki wis oleh raci. Ora sak omong. Iya. Manuk wae sing muni. Manuk munek nah. Ora manukku pileren, Mbak. Pileran yo guang kono. Aja, ngene iki mandi. Halus manis nang Wis tekan kono wong tok 50. Hah? Tok 50 to? Entuk 50. Wis ngono ae. Lah, ya tanggung jawab masa baru separuh. Ah wong 100 dikorupsi karo iki sarju. Wes winggian kelana. Sudah lama aku mengembara. Goleki si podang jenah Mencari burung yang berwarna kuning. Podangnya lak kuning to. Karemu kuning luweh, coklat luweh. Wah ngono aku rada biru ya. Apa manuk apa biru? Manuk tengkek. Cucuk urang sing cucuke gedhi kae lho. Nek ngono aku cucuke ora gedhi kok yu. Tak kira anu manuk bar disapluk. Wah. Manuk elek dene bar kecepet son. Gak iso kecepet bareng. Lah wong polahe nek kok ngerti nang ngene kono ya to ya. Kecepet. Kowe larebane benekke. Amor matatin larebane jeplok ngono jurang. Benekke. Iba bunga Yelah. Kaya ngombe cendol suarane. apa? Kaya ngombe cendol suarane. Anyes awan-awan mireng suarane Mbak Tatin ya Allah jan mak legender. Tiku Alangkah bahagianya hatiku. nyanding bisa dadi tombo Slow
tukange gong ngantuk mesti disneni. Ayo. Sing ngegong Turu. sapa jenenge? Bagas. Kang Giat. Iki wis wayahe gong ora tak tuthuk iki Pak, tuthuk gundulmu lho kok. Oh, kadoan. Oh, anu gonge ra anu kok Mas mikir ra pekah dadi aku ora pati krungu ya maaf ya Le ya. Ya, ganti nuthuk ngono aku entuk. Piye ta? Pengumuman. Kagem sedaya warga Karang kumpul mriki. Sinten sing ajeng urun nuthuk? Maksud sampean iki mah lho, sing ngegong kan aku ora krungu wis ditabuh. Lah mau ni, oh tak tuthuk gundulmu. Lah gandeng wis ditabuh ning aku sing ora krungu lah genten tak nuthuk aku, ngono maksude lho. Oh nderek, wis pokoke anut. Kok malah diumumke sapa sing arep nuthuk? Maksudnya kajeng nuthuk gong neten lho. Khusus sing ngegong tok. Ayo Mas. Liyane. Mas, arek wakilke apa diangkati pribadi, Mas? Borong. Borongnya mangkat kabeh aku remuk ngono. Gak mene oke. Sayane pajak-pajake nek weruh sindan sing kaya ngene gak urusane karo departemen pisan. Truk Petruk. Nun, Kowe nek ngomong rasa ngotot-ngotot iso ora ta jane? nun, Nek ngomong sing alon wae rasa nganggo ngotot-ngotot. nek ora ngotot ora bayaran. Oh ngono ta. Wingi ki asli ora ngotot dikurting selawe karo kae. Aku nek omong ngotot-ngotot iki kaya iki jane omong apa to iki kok omong apa kemu? Jane ngerti ora to nek Petruk ki turunan buta. Lah apa? Lah iya mergo Petruk turunan buta tote gede-gede kabotan kelintingan ki lho. Ya wis ra apa-apa sakaremu. Hei. Rombongane kange kowe sahur-sahur kowe. Niki bawane sampun. Sampun. Sak menika lagune nggih. Ayo, jawake langgame podang kuning. Esuk awan ning Iya. wis ora kerasan. Luyuran anggolek isih sayang. Obeng-obeng Ayo. angan goleki ora kerasa esuk awan nganti wengi. Neman yen liya kang nyawang leyang tak sawang mencok mengepan Mencok mengepan. Ayo. Elakae tak sawang mbok aja ngece. Podang kuning agawe atiku kome. Sleret ireng tak sawang tambah manis. Bunga yen bisa dadi jodhone. Goyangane nduk. Ayo yo. Bisa awan ning omah wis ora
Ngaturaken ageng panuwun Ibu Tatin. Menika langsung kula sambung kemawon. Nggih. Punyuwunan sugeng dalu bucange kula saking aduh kok ya angel ya. Pancen bener tulisan Pak Dokter ki pancen angel. Mulane Pak Jumali Karangkumpul ngaten mboten Pak Jumali Pak Jumadi antarane ngoten nggih. Nyuwun gending caping gunung kalian dikasih parian. Oh nggih, mangke dipinangkani kalian Mbak-mbak Waranggana niku mangke nderek ndedonga ngaten. Gending punika kagem rencang-rencang pengamen penggemar Ringgit Purwo inggih punika Bapak Kaswan, Bapak Mohadi, Bapak Paidi. Monggo selamat menikmati, matur suwun. Niki kunjuk dumateng Ibu Tatin kalian Pak Gareng. Pas niki sawerane wong jenengan Pak Petruk kok Pak Gareng. Oh nggih Pak Petruk kalih Ibu Tatin monggo. Selama ini kan dia tergila-gila sama Gareng toh, sehingga lupa akan jasa-jasa pahlawan yang sudah mendahuluinya. Ngomong apa iki mergo ilatku sing cuk katel kok Kakang. Niki pun diwaos nggih wau. Niki sing dereng Mak Tatin. Nggih. Alhamdulillah rezekine Gusti Allah. Muga-muga tansah berkah barokah. Nah, iki tembus tenan 300. Tembus wong wingi nempo ning isor ringin kok. 3 nomeran kok. Menika nyuwun apa? Sugeng dalu bocange. Nderek nguri-uri budaya. Nyuwun tembang caping Gunung Jengleng saking Bu Tatin. Oh, Bu Tatin ingkang nyekar. Matur nuwun saderengipun saking Pak Agus. Beton Raja. Beton Raja. Juragan beton ya jedul tenan iki. Mulane ngasih ra kopen betone ngasih ning petete nek awan. Maksudnya beton apa? Beton gori. Mau iki beton dinggo ngecor. Nggih, ning lak karyawane tukoke gori njo betone disebar ngeten iki. Nggih, pokoke mugi berkah barokah. Amin. Laris manis tokone. Betone. Yakin kok niki. Nggih, menika nggih nyuwune capek gunung. Capek gunung sami mbok cange. Sisan dipun pinangkani nggih. Nggih, monggo Ibu. Nggih. Wah, tenan kok. Niki kula sing bawa sing jengleng Petroke. Oke. Padake apa aku nek jengleng kudu tekan prapatan ngono kae lho ya. Siapa takut? Sopo nang kono iso oleh imbuh? Ya, tenan kok. Aku pancen wis dinaragang sowan rene. Tenan nek kon jengleng nang kene. Nah, ngono kuwi. Pak, do disiapke Pak, ra ketong 1000. Lah pira? Kono nampane Soekarno Hatta kene kok padake Pati Murah. Yes, nggih sae kelas Pak Bu, nek mboten ikhlas nggih mboten sah, mboten napa-napa nggih. Wah niku mesake nek niku kan mandhap.
Ora ngene jiko dompet Pak kesleo teng mriku niku. Piye? Jenengan kon medhun iso kesleo. Pak, wani pira aku kon nang dono wani pira? Wah. Aku biasane nek medhun ki karo tengah. Nggih. Apa? Medhun kok sik lagune kok nek aku ra iso? Ayo. Apa? Oh, pengen karo nyanyi karo jaman Mbah Waluyo. Dadi niki Mbah Waluyone. Jenengan Mang Rene kok duet karo aku ya? Enggak, Pak. Asmane Pak Sinten? Raduh, ora wani mengkeret apa, Pak? Ibu ada di situ. Ibu lupakan dulu sebentar ya. Lah niki bar podang kuning iki jenengan iki ngrungokke apa ora jane iki? Kok bar podang Aja bedheke iki bar kena sak setel, no. Wong lagu wis nyanyi ki lah ya matur nuwun nembah meneh. Oh, bawane pocong. Oh, ya kene ya. Kene. Nah. Iki kok ngulungke gundule digendoli buntute to iki. Nyanyo-nyanyo kaya kibaran bendera wae. Pak, manut antrian ya iki antriane lagi cape gunung. Lah berarti kok kono ya saiki cape gunung sih. Nggih, monggo dipun cekecaken sedaya mawon nyuwun pareng. Arep nandi he. Arep nandi? Pipis. Nggih, Cape gunung. Ngagem bawa. Tenan iki. Nggih, kasuwun ngagem Bu. Nggih, Ibu Tati. Iya mengko gilirane bapak iki mengko ya. Ya. Sabar, Pak. Engko dibagi pokoke, Pak. Ora ketung secuil. Saben bengi nyawang Panjak-panjak urung mampu ya. Kok ora kompak tibane sikilku tengen wis gigal sing kiwa nusul Ya lagi pertama iki ora padha rek. Ngandel ora. Piye? Mas Eko jenengan pancen yes. Yakin. Kurang seru ngene iki lho. Kene wis kadung mlumpat leren gak diklunting. Ora latihan ya? Jano, aku pancen Saiki sing kepindho ya. Yen mamaja. Siap Panji. Hamangkara. Asik. Janar kuning. Bocange Nggih. kula mbok tak wangsul mawon. Kok ora pas ki jane iso ngepaske apa ora to? Aku ki jane ya pas tenanan. Wis tak pas-paske ning mergo bae ora pas mengsle. Oh ngaten. Napa jenenge nggih kulino mlengse Pak Petrus? Biasa. Oh. Pengaruh usia apa pundi? Jajal sing pet telu jajal pas ora. Mas. Tulung sing pas nggih, Mas. Tolong kasihanilah sama aku bakule daster. Oke, saiki ana tumpun pajak kok dadi bakul daster ngene ora sugi ora to? Ya ora apa-apa sing penting ora colong jupuk. Ora, wong iki online kok. Online. Heh? Online. Oke. Kembang. Siap, Lerun. Pak Giri laras jos. Wah, oke pokoknya. Guna. Asem nih. Pak Petro. Apa? Rasa dipaske ra apa-apa ngono kuwi wae malah penak. Apa padake kodri aku. Lah ngapa? Mumbal-mumbul ning pasar Pak.
Kula kayane ora ndek masalah karo jenengan kok jenengan merengut ae karo kula salah apa to Pakde. Kok jenengan niku ngapura tenan. Jenengan niku sing cilakan aten Pak Petruk. Hah? Terus jenengan niku sing cilakan aten. Aku ke kuwatir siji karo Pakde ke bocange. Nun. Batire guyu kok ora guyu apa kepengin duet yo. Ah, sajake. Wis aku tak ngalah sampean sing metro. Enggak. Ah kok lemune kok urun 300 ra melu jejer ki apa ya ora? Lah jejer ajeng jejer kula ta, Pak? Enggak, Pak. Mriki, Mang mriki. Timbang kok bengi mrimpeni anggur mriko. Mangga. Padake demit ta. Anake mrimpeni repot to. Gambang. Wis. Urung. Wis. Asa cerita. Pacitan. Aku lah neneng pijangan. Lah, Ana nganten anyar iki lah ya. Apa lek? Lah lado sak ceritan to. Pae potongan-potongan model ngecerita. ayo Pacitan cepet. Apa cita? Oi. Sarawe. Iya. Jenara. Ora obah kepiye kene ngasere cedhike repot to. Dek 100 lebokke dompet meneh to yu. Ya wes Ben. Tanda-tanda orang mau masuk surga itu harus mau membantu kepada yatim piatu. Yo, Apa? medun sama malah graut yang ngono ae. Aku wegah. Bener. Gur 100 kok tekan kono. Bener yo. Wes gugo aku. Nang kene wae oleh 400 kira. Ya pancen ciri-cirine wong medhet ngono kae yo. Iya. Ngenahi ki duwe pamrih. Intine rek salamang nyenggol sithik. Ngerti karo maca donga kae. Macane piye? Longo lulut longo neng candi Kemoloketan Brahmana Ratu Pengasian si cabang payine tatin teko welas teko asih nyawang badan saliraku. Ciwala kaci koko beluk dem dem. Ciwala kaci koko beluk dem dem. Plekenya gadul gadul 100 wiyu. Ora sapa jeneng? Ora sembodole piye gadul-gadul gur 100. Ambo yang trimo reng kono bentar yo. Ngerti sampean wono benter? Ora. Aku modele bagas aku mangkat nek jering wono benter kok. Kono benter ki apa? Gal panas. Sajake kulino rono ya kowe. Ayo iki lek Den. Lek Den sapa ngawur. Wis bali rono ora sida olehi mbah tiwas SPP-ne macet. Nuwun sewu Pak Bupati. Niki Pak Kaji nggih. Nggih. Wah jan tenan goto iki. Ya. Wah ngasek kenang ring Terus ki barang. wae ya. Jenengan niku teng panggung wayangan kok malah kaya wong glondong lho Pak. Biasa jane laboh sedulur ngene. Nggih. Semangga. Wis wae. Empun darane wong ado solar aku. Mulane ambune kecing. Aku ngombe Rexona. Ngombe kok Rexona. Ora racun sisan kok ngombe. Padake suket rek rondap. Panas. Damoni. Nek panas ki damoni. Apane? Cahayu ayu ki sunah rasul nek panas aja dimaem damonono ya ora kena men adem. Sapa sing kondamu? Lah jaremu panas. Iki cakepane ya. Oh cakepane. Sorry bos. Janjine kepiye aso-aso aja mepet-mepet pena. Wayahe sinden do parian. Semoga saking Mbak Tri Rahayu. Iya iki aku kudu nang posisi ngendi, Mas? Anak wedok cici Nduk Tri. Wah, sinden ayu-ayu jenengane ngerti? Sapa? Apa ada yang di dalam laut
Terus Teri. kok Tri? Sinden ayu jenengane Apita apa biota laut kok. Tri waduh Tri. Aku lane dibanterke nek alon-alon ya teri kaya. Mas aku nek nanti kok bengong ki po aku nang isor panggung wae po ya Mas. Nah nang kene. Nah, golek sing aman pokoke. Nah, Nggih. Ya. ayo saka pojok kene. Yes. Saking Ki Ya, Putri cakepane. kalian Ki Tepangan nggih. Cukur jambul. Apa kuwi? Cukur Sik. Alon-alon, Mbak. Cukur jambul karo kancane Heeh. warga karang kumpul Heeh. lancar rezekine. Amin. Amin. Sing merasa warga Karang kumpul tepuk tangan wis didongake. Nggih. Saiki gilirane anak wedok sing ayune ya Allah kaya lintang kemukus. Lintang kemukus ngene bani. Lah bocah ayune kok ngono lak mengandung resiko to. Resiko ngono ki ayu karo ora ki tergantung sing ndelok. Nah, leres niku. Nek sing ndelok kuwi meng oh kae cantik, sudah selesai. Nek kae sing ndelok ya cantik ya ngono pikirane warna-warna kuwi. Nek aku tetep warna-warna ayu tadi. Bayangake modal ngene iki njo citakane kepiye to ngono aku. Ya sekarang Ayo nok. Mangan kimpul Wah, mantap. Wah, kira Karang kumpul meneh iki mesti. Nggih. ning Sukoharjo. Ning Heeh. Moga warga karang kumpul manggi ora harjo. Amin. amin. Niki sing wau murah rezekine to, Pak. Niki manggi ora harjo. Pak Petruk, Nun, niki para mbak-mbak waranggono niki awit pengenane prihatin. sebabe Prihatin niku, nggih dongane wong prihatin niku nggih. kathah-kathahe cuk diijabahi. Nggih. Melek awan bengi nggih to. Nggih. Monggo nggih kalih niki napa maca pat nggih, maca pat iki lak mantram rahayu. Wah, tenan niku. Dados niki patut diamini monggo. Amin amin ya rabbal alamin ngoten. Nggih. Pun. Ayo, Monggo, sing nomor 3. sandinipun. Jajal arek nganggo pol apa ora? Heeh. Mboten. Mboten niki wis Wes. wis ngempek dhewe teng jero. Kula mbeto desane mawon nggih. Nggih, mboten napa-napa, Nduk. Wah, jan. Desane desa napa? Banyu meneng. Nggih. Nggih. Ora sida kok guyu. Mbah iki nyuwara gurung kok malah wis. Iki pikirane mesti kaya Sayane sindana ayu rada gendeng ta iki. Ayo. Dawa ireng. Weh, Kowe kok nyinggongkeku? Oh, gene jeneng. Kamu terlalu jujur. kok le pede mendekmu mange dawa. Lah iki mik. Ora kuwi ora dawa. Semene kurang dawa. Ora Masya Allah. rasane langsung pede nyinggung ndekku. Wong konamu e goro kok mlinjo. Bapak jan sindana sing modal kok ngene iki nek merasa gedhe dawa ireng jan macek kaya. Ayo nok. nggih. Dawa ireng. Dawa ireng. Dawa ireng nggih. Akeh hulune. Apa kuwi? Mas, jujur, bisa mangke hulune ora? Mongko duduke kempul ora dawa to? Ana bolahe ra wulune. Ayo sing tertib kowe. Ora tertib papah marah lho, Nok. Warga banyu meneng. Akeh wulune. Ngerti? Gendoti kalih bisi ora pas. Panjang wulune malah kono lali. Mugi bagas warase. Amin. Oh, ki mau beteke ning guyu ki mergo dawa ireng ana wulune. Heeh, banyu meneng akeh warase. Oh. Saiki sindene sing paling Yahud iki. Wah, Ayo. niki Ayo, jenderale karawitan. Jenderal Heeh. iki termasuk danyange. Danyang lolope. Juragan. Leluhur. Heh? Juragan. Ayo juragan iki lak danyang to sing bagian ngedom-dom sana Danyang iki nyucup bun-bunanmu apa piye? Banaspati kok. Ngerti artine danyang ora? Apa? Sanak kadang sing padha menyang ora dopeni nesu. Apa danyang? Lah iya sanak kadang sing melu menyang iki lho. Oh. Lah iki berarti leluhur. Padake leluhuk gangrangan ngono, Mbak. Ayo, Mak. Ayo, Nduk. Wes sak karepmu lah, sing penting ngono gak ndek bos wae, Mas. Eksek. Weh, Mike ganti ya. Aja sing ngabele abang. ana sindan ayu-ayu kok malah nyangking kresek. Iki ngecek kuwi lho mike mati. Wis ora apa-apa. Aku Ya, Nduk. seneng sing abang kok. Heeh. Nanti kan abang. Apa meneh sing mareke Nek sing Sony? ireng aku ra seneng. Sebabe seneng.
Kedawan. Masya Allah. Ayo nak. Ayo. Mentul mentul. Weh. Mentul. Ya rasa nganggo ngono. Iki lak mempraktekkan toh. Parga. Mentul mentul. Mentul. Terus? Dhuwur kasur. Mentul-mentul ning dhuwur kasur. Nggih monggo Bu. Mugi desa Karang kumpul. Karang kumpul tansah subur makmur. Amin. Tenan nih. Asli sindan pirang-pirang dongane apik kabeh. Mergo wis dibayar. Ke kuwi. Apa yuk? Saiki ndok puput. Iki tenan, wah. Yakin iki. Cek. Aku arep Ya. Ya. Cek. Nggih, matur suwun Ibu Tika. Ya. Sandingipun Iya, Mbak Ibu Tika. Heeh, nyuwun parikaipun Mbak Puput. Nah. Ayo, ndok puput. Sindan ayu-ayu kok jenengane ngentut to, Mas? Asmane sinten, Mbak? Mbak. Ya, Nak. Nak. Pak Petruk dipikul. Hei. Mengancam Pak Petro kematian. dipikul. Cemplok kekalen. Warga Karang kumpul aja ngantek lalen arek ngono. Ayo. Monggo. Baleni. Baleni ning aja nganggo Petro dipikul. Niku merdeka Mbak Waranggono kok ya. Merdeka padake ambulan nek. Aja muni wong papat lho Ri. Wah, ayo Put. Baleni nggih. Baleni wis ora apa-apa baleni ping 20 ya. Nanggap sandul. Sik baleni, baleni. Piye? Nah, baleni arep ping pira? Sing iki bae sing. Oh Oke. iya, ora sida dipikul Petro Ora sida. Wis siap-siap gari mangkat kok ora sida dipikul. Ora sembrono. Lah ngopo? Aku ora kemrungsu. Oh ya ora. Aku urip ki ngarep berkah wae. Nggih. Berarti ra njaluk dhuwit. Blas. Monggo. Sing endi niki, Pak? Pak Petro napa mau? Desa karemu sak metumu Nggih. sing endi? Sak Ya. madyane Oh ngerti para nek nek ngerti tak warai. Ngertos. Nggih. Wah jan. Nggih, dilajengaken Mbak Puput. Edan, aku naik rokok jingasu. Iki jingasu. Sik. Iki tembunge. Diurut sih Pak Dalang kuwi. Nggih. Kok iso jingasu niku lho? Lah niki loro telu papat niku napa? Ji Samsu. Niku lak rokok sing saka Sampurna. Ah, nggih. Wong niki jingasu kok. Ngerti artine jingasu mboten? Dereng. Siji atine kudu nyawiji karo Gusti sing kuwasa, manembah kulawan Gusti aja lali. Oh. Ji. Nggih. Ngati-ati aja nganti salah mlakune urip nang alam donya Nggih. supaya ing tembe mburi ra cilaka. Oh, su. Wah, iki. Suwe temen le nyangoni mbok lek sangoni golek tak bali. Berarti niki jingasu niku wau, nggih to? Niku nganu, pangalembono kagem warga masyarakat NU wonten ing Laladan Banyumeneng. Tepuk tangan, temon. Mulane rokok Ji Samsu lak bintang 9 to. Nggih, bintang 9. Ayo no, cakepane terus gesek kita bacane sok paing iki. Mbak Puput. Nanggap sandul. Nggih. Saka Jepara. Waduh, aduh men. Muga warga Karang kempul. Kumpul. Karang Kumpul. Karang kumpul panjang yuswa. Amin ya rabbal alamin. Nek niki cara tak dijawab kepenak niki. Hmm. Mikul kayu digawe areng sindan ayu kok rada. Aku ra ngomong. Rada bindeng. Sorry Puput. Yo kari dhewe. Ayo sing paling terakhir mbaknya yang cantik. Wah Masya Allah. Iki sindan sing paling anu iki. Oh. Mbak Artisnya Banyu Biru. Mbak Cebret. Mbak Cebret nungkling. Enggak, niki dungane mesti paling apik iki. Tenan nih, ayo Nduk. Kumpal kampul. Waduh. Kumpal kampul. Ndeke Petro. Banyu. Apa kuwi? Kuwi Ndeke Petro. Kumpal kampul ning dhuwur. Padake pentil drop.
Mugi warga karang kumpul manggi rahayu. Allahumma Amin. alhamdulillah. Parene wis. Mbak Tatin, Ya, niki ugi wonten awala mlebet. apa? Mbok Cangik sugeng dalu nyuwun tulung Pak Haryanto saking Paralayang 69. Oh G9. G9 pun ken minggah panggung ajeng maringi arta 750. Rabbil alamin nggih. Niki ningkasaken anu Oh nggih. niki saking Paralayang. Oh Katon Sari Banyumarung sembah nuwun, asma Pak sinten Pak? Oh Pak Warga. Memang orang baik itu kalau memberi tidak pernah menyebutkan nama kok. Pak Ben, Pak Lurah nggih, Pak Nggih, menika wajib. sugeng dalu Bu Cangik. Nggih, wilujeng dalu. Nyuwun tulung tembang pepeling ingkang nembang Bu Tatin ngagem bawa Nggih. saking warga Katon Sari kentun kagem Pak Lurah Ajib. Nggih. Oh nggih, menika sampun paring bebingah 100.000. Nggih. Niki caping gunungnya dirampung riyen nggih. Nggih. Kersanipun dipun tekasaken mangke jumenengaken Bapak kala wau. Siap. Nggih, sumangga kanca-kanca. Panasutan aling-aling caping gunung. Hu ya. Yo. Nadyan wadon sarata Suara komandang suarane ngetan bali ngulon apa setia kelakon setia kelakon minumane banyu dek jaman berjuang jorak kalingan tunggal gandut tak openi ning saiki Iya. ana ngendi jarene wis menang Jarene wis turutan keturutan sing kadang biyen ayo openi saiki apa piung cinande-nande neng gunung tak cadangi sega jagon yen jantenan angger Panji sing ngendhange wis kono blang tak tudung blong slop mangga dipun telasaken pidah niki saya kathah Sekar bisa so nyawang gunung desa hae lo raja dene ora
apa Jarene iya asik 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 lo ayo yo ayo ayo nek gunung kacatone saka jagung yen mandung kasili capek gunung sokor bisa nyala gunung bisa dadi raja kene ora ilang golek kaca lara lopo ayo yo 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 ayo oh ya wah tenan Sampun capek niki capek gunung sampun katur Wah, capek gunung. niki wau Wonten dawuh menapa malih? podang kuning Nggih. sampun katur Nggih. caping gunung sampun katur Nggih. kantor setunggal tembang pamundhut sesideman Sesideman Niku nggih. peleng nggih wonten. Niki kita Pepele, sih wonten nggih. nawana setunggal teng mriki ingkang dereng kula waos. Ning niki Napa, Mas? kersaripun nganu Bapak sinten kala wau ingkang badhe. Nggih Singapura minggah Ingkang panggung. saking Paralayang. Niki kula Monggo. waos sak badanipun niki nggih. monggo monggo nggih Co nyuwun serpek mataramanipun Co. Nggih. Monggo. Monggo. Monggo, Pak. oke Menika kalian Bapak sinten? Haryanto. Iki mek siji ngagem lho. sogoan Pak Aku bingung ngono lho. Pak Haryanto saking pundi? Saking mriki mawon. Kula wau saking omah, Pak. Nggih, nek jenengan saking mriki kula saking omah. Nggih. Iki saking dene iki. nah iya ora apa-apa ngendikane saking Paralayang Nggih, saking Paralayang. Paralayang nu daerah pundi Pak Saking Paralayang piki. sini saja. Sini saja. derek Demak nggih Ikutnya Demak. oh Demak Oh, Demak. Nggih. Demak apa Demek? Demak boleh. Nggih. Niki keparing asma Bapak sinten Bapak? Bapak Arianto Bapak Haryanto matur suwun Nggih. sanget nggih panjenengan sampun nguncaraken memandangaken rencang-rencang Giri Laras ugi Ibu Tatin lan sedaya termasuk kawula napa niku jenenge Paralayang nggih Bos. mabur-mabur. nggih Mabur nggih wonten ing Padahal- Dirgantara. Menika Pak Bos. nggih Pak Juragan Pak Oh, nggih. Pak Juragan. Juragan. Nggih. Ah, kinten-kinten mangke pinten, Pak? Mangke sing kuat. Oh, alah yo kena juragan tok ya rada. jenengan ngerti mboten to Apa? Besandaya nika Nggih, sing kagungan sinten to Pak Haryanto. sapa sing ngomong Lah sapa? ayo sing duwe lek andaya kono Kira menika jenengan badhe mundhut lagu napa? Jambu alas. Oh, Jambu Jambu Alas. Alas. Siap. Kalian Ayo. panjenengan sing duweti Nggih. Kalian Mas Petro. Nggih. terus jenengan minggah niku ajeng pripun nih Kula ajeng ajeng joget mawon. oke Siap. Jenengan mboten sahat terpundi-pundi teng mriki mawon Mriki nggih? mawon, paman, nggih. Tekan sesuk-esuk ya entuk. Dadi kok setiap muni pancen sindan iki rada aneh bocah e. Kat- Giliran sing rek munggahke Swatarta. Nggih. Medun 100 Dupumar pamerake basan giliran iki kon sampe esuk. Nggih. Lah ya iki sing jenenge tanggung jawab ya ngene iki. Dadi yo maju rene terus mariki. Pancen sedikit bicara nyah-nyoh. Nyanyo. Sak sok. Sok sono sok ora. Heeh, bener. Nggih, monggo. Jambu Alas ya. Mas Nggih, Jambu Alas, nggih. Mas. Jenengan joget Joget Pak. Nggih. bersama saya. Mangke sampean jenengan kalih putra saya satu. Aduh, gesek. Dadi kula dirubut loro. Nggih. Waduh, Ayo teneh mumut Lah mbok kuat apa ora iki ya? ngombe jamu no. Jamune sapa? Ana. Apa? Wah,
Napa Mbak Cangik sing wingi dunjuk Bagas niku jamu Nek napa? turose butikan niku asmane Pelikita, pil kita. Sorry. Lah jajali kae. Wis Ono. mulai to. Obat kok plikita iki obat apa? Wong niku jalene Bagas malah sorengat. Corengat ki apa? Lah niki besok putranipun esuk. napa supados dipun jumenengaken sekalian Bapak? Nggih, mangga. Mangga. Menika pundi? Mangga Mas. Nggih. Punggi putrane. Mriki. Monggo, Mas. Oh, nggih. Kersane saged tejak sungging kalih Ibu. Nggih. Mangga. Heeh. Mas, Ayo musiknya Mas. kok sik lho, ana tata tertibe sik. Nggih. Nek ndumuk bayar. Heeh. Ana? Terus? Nek ora ndumuk ya bayar. Aku kok padha karo pemerasan. Mboten kula dumuk tapi kula bayar. Waduh. Wah, sip. Nah. Ngono kuwi. Monggo. Oke, jambu laco Ayo, monggo. Mbak. Luar biasa. Matur nuwun Pak Ariyanto. Tembangin apa malih? Bali Nggih. sampun niku. Sampun. mawon. Alhamdulillah. Niki Sembah nuwun sanget. Kula kok kaget jenengan buka kok aduh mabuk Toh, kabeh Mas. ambrol kabeh. Dibuka kok dadi ana anu bakso. Nggih, Ibu Tatin, Pak Nggih. Petro. Niki Ngaturaken gunging panuwun. Nggih menika nadar napa Pak? Nggih. mengadakan sedekah bumi. Nggih. Nggih. Gundul pacul. Oh, ngaten. Rasa syukur nggih. Ning sing digundul lak namung niki mawon to nggih. Sedanten. Terus di meneh to no. Kok ya nek wis digundulke ya ngon Loh, sirah. kan jeneng rambut ki beda-beda lho Wis Pak Petro. ngerti nek dhuwur gundul yo ngisor diribonding ngono. Aku Ya, ya ngerti Bu. karo karepku Kan kaya. aku cuman bertanya ya Pak ya, boleh Oke. kan bertanya. Boleh. Ya. Terima kasih atas apa partisipasinya ya bersama Nggih. anaknya tadi. Nggih. Oh nggih, matur sembah nuwun mugi berkah barokah. Ora lokak ning tambah kebak. Nggih. Jenengan Ya, Rabbal umpamane alamin. ngetokke dhuwit sak yuta sesuk ijole dadi 10 yuta. Amin. Nggih. Pengen mboten Pak? Ngeculke sak yuta bali 10 yuta. Pengen to Pak? Mboten pengen. Mboten nek karo kowe mboten. Oh bersane. Nggih, matur sembah nuwun nggih Pak Haryanto Nggih, nggih. doanya semoga G9 tetap jaya lah. Amin. Oh, siap, jaya lancar semuanya Nggih, G9 sembah nuwun. ya. Tenan Nggih. iki Bapak. Haryanto. Bapak Nggih. Ariyanto karo putrane le goyang ya Jan. Tenan kok, Nduk. Nggih. Wah, Pak butuh. Petro, Ibu Tatin. Dalu. Wonten pamudutan kemalih sugeng dalu Mas Petro. Nggih. Sugeng dalu saking kula Pak Jumadi. Nggih. Pak Jumadi. Oh, enten kalih Pak Jumadi nggih. Karang kumpul. Nyuwun gendhengipun kutut manggung kalian podang kuning sampun dipun pinangkani. Nggih. Nggih. Lajeng gendheng punika kagem para kanca penggemar ringgit sugeng dalu matur sembah nuwun ugi Ibu Tatin nggih. Nggih. Niki wonten napa puja bektinipun awujud ses kalian ses tus sewu. Oh, ses dipun- kalian. Monggo Ibu Tatin. Sewu, nggih. Nggih. Nggih, niki kalian jumenengaken urusan rokok urusane Bagas. Heeh. Jumenengan sinden-sinden sing cantik-cantik niki Nggih, Mas. nggih. Nanti kersane Nggih, kerencangi Ibu kersane kerencangi, Mak Tatin. Ya, Mbak ya. anu Mbak Tri Rahayu Ayo, kalian Mbak Mbak Tri. Jeje monggo. Nggih. Monggo, wah Nggih. tenan kok. Mbak Tri sama Mbak Cici niki wae wonten Ya. pemodutan pepeling ngagem bawa, Pak. Nggih. Nggih. Niki tesih Mangke- wonten pepeling. Nggih. Nek kutut manggung niku biasane Napa, Mbak wonten Cici riyen? goro-goro. Napa? Nggih. Nggih, niki nuwun sewu Mbok Cangik. Nggih. Umpamane kok diaturi kutut manggung niku wektune entek. Ngaten. Tek 20 menit dhewe. Wah, saestu Nggih. niku. Mesake nggih to, Bu? Nggih. Sing penting kok diaturi nang ngone gara-gara. Nggih, niki pun gantos kalian kang gumiak-gumiak ngaten Nggih. nggih. Ayo, Nduk. Niki ora mundute kalih ta podhong keneng kalih. Nggih. Kalih kutut manggung lah sing podhang kuning sampun nggih. Anu, mboko setunggal nggih. Nggih. Ilir gumanti Mbak Tatin. Nggih, siap. Tenan. Menika pepeling nggih Pak Dalang. Nggih. Nggih, pepeling. Ayo, Nduk. Diaturi pepeling bareng-bareng karo Giri Laras. Anggo bawa apa ora sih? Manut. Oh, nggih. Betul mboten. Pak Dalang Bawa niki gantosan antaranipun Mbak Sik. Tri kalih Mbak Oh, Jesslyn wektune monggo. Ci, ya. Kademen aku sumuke kaya ngene. Ya wis aku sing kene cepet kenal ha. Ya, saka Mbak Jesslyn dulu. Rukun. Sak berapa